Wong isine wonge mambu rokok. Ketone miring, sarunge nglinting, tangane gudiken. Lha niku statement, niki mboten main-main iki. Itu statement seorang ahli sosiologi Belanda. Namine Cesenok Urgronya. Lho. Ini wis bayar acara. Ono santri ngono. Zaman semono santri niku cirine ya ketone miring, sarunge nglinting, tangane gudiken. Lho kok munggah langit niki pun dirancang nih. Rekreasi teng Mars ngono nggih pun dirancang. Dolan nang Pluto ngono nggih pun dirancang. Lha kok nggih dereng mboten sakniki sesuk niku mesti tekan. Pak niki black hole, lubang hitam niku nggih pun digambar niku. Sesuk kira-kira nek lewat kono niku pesawate apa nggih pun dirancang. Dadi pun mboten mate angel mah Isra Mi'raj. Pemene wong Jawa. Sesuk nek dolan nang langit iki paling cepet wong Jawa. Lho nggih sani soalé wong Jawa niku duwe modal. Modal keris. Ngoceng guyu ta sampeyan tak kandhani. Jadi di Indonesia niku ada teknologi logam yang terbaik di dunia. Jadi wong Indonesia niku mampu menempa logam bintang yang kekerasannya itu butuh ribuan derajat. Ini ku jelinge keris nih. Nek baja ngoten mek pinten, tapi nek logam bintang yang dipakai susukane keris niku memang butuh ribuan derajat. Nah, wong Jawa niku saged menempa logam yang paling berat niku. Dalam hitungan teknologi, nek sampai teknologi pemanasan logam bintang itu ketemu, berarti pembuatan cangkang pesawat luar angkasa itu lebih mudah. Karena apa? Tahan terhadap gesekan atmosfer. Dadi nek teknologi keris iku sesuk ketemu mulo digolek ana lho. Sallallahu alaihi wasallam.
sallam. Allahumma salli ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, no, niku depnoro, no. Nggih. Ampun teng kuping kula. Niku enggak noro, no, enggak noro. Ini. Mungkin budak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum biksan la yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai ingkang kula hormati, kusuda, sedaya pengurus masjid, Masjid Jamek Kajen. Oh, ini bisa jamek. Ana kurmane. Mboten wah. Derek. Sedaya kemawon hadirin wal hadirat ingkang mulya, alhamdulillah. Niki peringatan Isra Mi'raj kalian selamatan satu abad NU. Ganti mic. Nggih. Padha wae. Wah, mboten urip kok. Pan. Dados nek cara kula. Niki nek cara kula peringatan Isra Mi'raj kali peringatan NU niku ana membere. Membere teng pundi? Podo-podo angel dipahami. Lagi, Isra Mi'raj itu ya angel dipahami, wong. Wong kok munggah langit nih, gitu. Angel dipahami teh. Sewengi niku Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku mlaku mawon ulanan. Napa male munggah langit. Nggih. Munggah langit niku paling dhuwur teng Mekah zaman semonten teng Arab niku nggih. Burung bangkai ini. Burung bangkai napa gagak. Sonmu piye to, Kang? Wes. Dados Isra Mi'raj niku nek diwaca ayate ngoten mawon gampil. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Niku gampang nek diwaca ngoten mawon diapal. Ono sing cek-cek ta. Niki ganti sound piro niku. Adi te bakul mic lagi. Oh, wis krungu niki. Dadas
minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jenenge ini masjidil aqsa. Jadi saking masjidil haram Mekah, masjidil aqsa ini teng Filistin. Diarani masjidil aqsa ini soalnya sadaya ora umum. Aqsa niku bahasa Arab. Jadi bahasa Arab niku enten sing adoh. Adoh niku ba'id. Ba'idun niku adoh. Ba'id. Nek qoribun cerak, arek. Nek ba'idun adoh. Tapi adohe ba'idun niku tesih iso dibayangno wong. Ba'idun niku ya mriki Madinah, mriki Madinah. Mriki Jakarta ngono bait. Lah nek empun muni aqsa, bahasa Arab niku nek aqsa niku adoh ning wadohe mbuh ngene. Jabal Kat. Lah, ora Jabal Kat. Aqsa niku Jabal Kat. Mula wonten Al-Qur'an niku wonten ngangge tembung aqsa niku wekdal Nabi ditekani sahabat. Wonten sahabat niku mboten patek kenal. Klambine wong endi? Rupane ya rupa endi? Kelakuane ya aneh. Ngundang Nabi niku mat ngoten. Ojone wong teko mat. Sahabat liyane kan gregeten. Ya apa ana wong nyeluk Nabi kok mati. Mat ngoten. Nabi iki jaran-jaran kok mlebu kok mlebu. Akhire kan mlebu niku bocah niki. Terus kandha Nabi. Mat, aku kudu nguyuh. Wis nguyuh wae. Ken nguyuh niku mboten golek toilet, tapi langsung teng ajenge Nabi nguyuh. Sahabat Umar muangkel pateni dari Nabi. Ojo. Ngene-ngene iki santriku ngene iki umatku. Meng adoh ana desa cah desa. Adate ning kampunge kono cen nguyuhe iki sak nggon-nggon. Ana bantrek ya duyui. Ana wit pelem duyui. Ngene-ngene iki santriku niki santri kajen. Lah, tiyang ngeten iki disebut wajah Amin Aqsal Madinah nganggo kalimat Aqsa. Dadi wadoh ora umum lho. Masjid sing adohe ra umum diarani Masjidil Aqsa. Lho, niku nek mlaku niku pinten-pinten dinten. Lah niku men sak sore. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nih. Terus munggah langit. Ampun mboten iso dibayangno munggah langit nih. Mula bejo lho awak dhewe niku cerita Isra Mi'raj niku pun sakniki. Biar niku mboten enten sing ngandel. Zaman Nabi Isra Mi'raj dipun critakaken teng sahabat niku mboten ngandel. Lah kok awak dhewe niku kira-kira kok urip zaman sahabat? Mungkin melu golongane sing ora patek ngandel niku. Mungkin melu golongane Abu Lahab. Hujan. Lho. Lu sampe Nabi niku disangka edan kok karo wong-wong niku. Soale wis ora masuk akal. Nah niku ora masuk akale Isra Mi'raj nih. Nah NU satu abad nih ora masuk akal kan. Wah NU iso sampai urip seabad diperingeti teng TV teng medsos isi ono. Terus nek ra diakoni NU ni ra trimo. Padahal NU niku dilokno mbiyen apa organisasi ngene iki ya iso urip. Wong isine wong mambu rokok. Ketone miring, sarunge nglinting tangane gudiken. Lha niku statement niki mboten main-main iki. Itu statement seorang ahli sosiologi Belanda. Namine Cisnuk Urgronya. Lho. Ini wis bayar ora. Ono santri ngono. Zaman semono santri niku cirine ya ketone miring sarunge nglinting tangane gudiken. Lho kok masjide ya akeh. Langgare ya akeh. Sing hafal Quran ya akeh.
sing blangkonan ya isih. Lho isih lho padha-padha. Nah mila alhamdulillah lah dhewe niku. Padha-padha muskil iki NU. Isra Mi'raj. Cuman Isra Mi'raj niku sakniki niku nyata. Nek tiyang biyen ni memahami Isra Mi'raj niku ana angel. Wong sakniki ternyata munggah langit niku ya ora pati angel lho. Lho nabi nek diunggahno langit ternyata sakniki niku Mekah Madinah niku Mekah Filistin niku pesawat ya ora ngasi 2 jam. Lho. Dadi sakniki niku kok cerita wong kula niku ya gek sedina sewengi mulai ke Mekah. Padahal niku nek cara wong biyen ngono pirang wulan nglangi ra tutuk. Jadi zaman saat ini gini gini pus enteng, uang mahami Isra Mi'raj tu enteng. Oh ternyata Mekah Masjidil Aqsa orang ngasih 2 jam numpak pesawat tu pelincing nanti tak. Nama malah naik pesawat jet seperempat menit. Jadi zaman semua nanti Kanjeng Nabi ini gula sedoyo lakon ini gula tadi sunnah. Jadi nopo mawon sing dilampai tadi Nabi ini gua. Dicontoh kali umatnya, jadi ora mungkin sing dilakoni Nabi ora iso dicontoh umatnya. Mekah, Palestina, saiki ya plencingan. Munggah langit, niki pun dirancang nih. Rekreasi teng Mars, ngono nggih pun dirancang. Dolan nang Pluto, ngono nggih pun dirancang. Niku nggih dereng, mboten sakniki sesuk niku mesti tekan. Pak niki black hole. Lubang hitam niku nggih pun digambar niku. Sesuk kira-kira nek lewat kono niku pesawate apa nggih pun dirancang. Dadi pun mboten mate angel mah Isra Mi'raj. Pemene wong Jawa. Sesuk nek dolan nang langit iki paling cepet wong Jawa. Lho nggih sakniki soalnya wong Jawa niku duwe modal. Modal keris. Ngocong guyu ta sampeyan tak kandhani. Jadi di Indonesia niku ada teknologi logam yang terbaik di dunia. Jadi wong Indonesia niku mampu menempa logam bintang yang kekerasannya itu butuh ribuan derajat. Niku jenenge keris nih. Nek baja ngoten mek pinten tapi nek logam bintang yang dipakai susukane keris niku memang butuh ribuan derajat. Nah, wong Jawa niku saged menempa logam yang paling berat niku. Dalam hitungan teknologi, nek sampai teknologi pemanasan logam bintang itu ketemu, berarti pembuatan cangkang pesawat luar angkasa itu lebih mudah. Karena apa? Tahan terhadap gesekan atmosfer. Jadi ini teknologi keris itu sesuk ketemu mulu di golek ono lho. Man yo angel golek iki carane. Itu ketemu. Lah iki para empu niki. Niku sesuk niku tekan niku sampeyan aja kaget sesuk anak putune dhewe iki. Rekreasine ning Mars ngoten pun. La ilaha illallah. Kek 20 tahun lho. Donya berubah. Cepete ora umum. Iki kan gek 20 tahun nih. 2000 ke 2022 nih perubahan dunia cepete ora umum. Biyen nggih. Ngrungokno radio. Saniki radio ilang. Dereng 20 tahun mun radio pun ilang. Jenengan biyen niku ndelok Afrika niku nggih. Niku tesih ngenteni flora dan fauna. Pengen weruh kucing Afrika won ngenteni flora fauna. Ngoten niku sedina dinteni metune Pak Harmoko. Lha sakniki niki lho karo turu ndelok Afrika niku karek menyet handphone. Oh niki karek niki tok. Nyepeng golek apa teng mriki? Ana kabeh tengu Afrika metu. Sampe nek sing bling-bling iku nggih, bokong India. Metu teng mriki. Lagi dereng 20 tahun coba ayo percepatannya luar biasa.
20 tahun yang lalu dolanan game niku sing ndase bunder krok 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 ngoten niku. Sakniki game niku makani sampe manak niku ana mriki. 20 tahun yang lalu sampean antri ning wartel, ning Telkom. Apa meneh nek sing pacaran dirungokno karo sing Joko Telkom ngene. Sakniki niku karek halo. Sampe niki. Menyenengan 20 tahun yang lalu nek kangen ngono. Pacar mlebu pondok ngono kangen. Nang pasar tuku kertas warnane pink nggih. Terus ambune sing wangi, wangi mawar aja melati mau kedruwu niku. Iki saya ngerti kabeh iki sing tuwa-tuwa iki. Terus golek pen warnane biru. Cintanya mengharu biru. Ojo ngasih keliru sing abang, putus. Terus mulai nulis, aku merindukanmu kekasihku. Semenjak kepergianmu ke pondok pesantren terasa malam semakin sepi. Bayang-bayang setiap sesuatu seperti bayang-bayangmu. Biyen ngoten biyen. Kekasihku. Gelap di hatiku malam hari ini adalah karena penerangnya pergi dan itu dirimu. Perih kekasihku. Seperti kata penyair, kau tusuk di sana, berdarah di sini. Tapi aku tahu malam hari ini kau pun merindukanku. Ngono biyen pinter-pinter cah biyen. Ini ku terus bareng ngono niku ngisore mesti 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Lah. Niku itu 20 tahun yang lalu nggih. Terus teng kantor pos lipat golek perangko dilat templekno. Seminggu dinteni. Niku ada industri pos. Nggih to? Postel. Sekolah pariwisata pos. Terus Pak Pos sore-sore tek-tek-tek-tek nggawa Honda Win. Niku ngerti-ngerti saat ini niku ilang. Nggih ta? Cah sak mene dikandani perangko, ora ngerti iki menen. Ya le, apa perangko? Filateli iki apa? Kartu pos ngerti ya? Orang ngerti sampai ini kira-kira 20 tahun yang lalu orang ngerti la ilaha illallah cepetin dunia saat ini kangen nih kayak gini tak terus dikirim cepret tulis ini sore mah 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 orang lah ini percepatan itu dunia akhirnya saya ingin jadi pegawai pos. Keuntungan dari parpostel yang diambil oleh negara ke wabe dijiko karo Mark Zuckerberg pemilik WhatsApp. Lan kembian iki bocah nek digelene ning kamar aja petuk wis ora iso padu. Saniki masih dipisah ya isih. Telek iso ngono WA. Mbiyen wong niku nek ndek anak ayu kan gagah. Anggerno bocah apel ngono takoni. Anak iso apa kok? Bapakmu nyambut gawe napa? Lah sak niki lho di anak ayu gelem jero kamar, cegat ngarepe lawang, anake video call. Bapakmu nang ndi? Niki lho niku tak kebayang, kita enggak kebayang. 20 tahun yang lalu mangkane cah sak mene niki sesuk, sampeyan ojo mbayangno. Niki dolane sesuk ning Mars. Wis ning Jupiter niki. Ya Pluto isoran itu sampai ke sana. Wong nabi tekan langit kok. Nabi langit dituduhno gambar. Bar ngoten niku teng langit nih Kanjeng Nabi. Iki petukne kale programe donya. Teng hardis. Jadi lho ngene iki sampe tak jak ngaji sing rada milenial. Terus Kanjeng Nabi niku tong langit niku selain ditunjukkan gambare akhirat niku wonten setunggal dituduhaken namine cara sakniki ngono cloud. Cloud niku napa? Hardis. Sing namine lauhil. Pakute iki karo Gusti Allah sedono.
ning langit iki ana pusat datane donya. Dadi programe donya sak isine iki ana ning ngene. Godhong teblok ya eneng. Kapan tibane iki ana. Catatan matine dul kapan ana lho. Ngono kabeh niku. Dadi programe donya niku teguri-guri kok wonten. Biyen ngoten niku kan yo apa ngono. Dunia kok eneng programe catatan. Lah sak niki niku lho. Nyritakno ngoten niku gampang. Soale napa? Menungso iku iso gawe contone prototipe. Nam ini hard disk yang ada di dalam satelit diunggahno ngono satelit iki. Akhire programe niku dibagi kali jenenge handphone. Lah handphone niku uripe. Niku sebab ono ne satelit. Sampeyan kirim gambar ya apa jare satelit. Sampeyan kirim foto apa jare satelit. Sampeyan nyolong apa jare satelit niku sampeyan. Dadi apapun yang dilakukan oleh handphone niku dicatet kali satelit. Sampeyan ngirim gambar ndek ngono. Catetane ono jejak digital ya. Oh no, tur bayar masih yo, ini yo bayar, ini yo bayar. Sampean peteng-peteng orang uraineng wong ruk, BA koncone, iten ono, wes sesok mateni, ono misalnya, dilalas sesok mati tenan ni wong. Ni gu jejak digital ni gu saya digolai, oh iki diancam berarti kui sing mati, iso dijigok dengan polisi. Makanya koruptor-koruptor niku nggih. Niku konangan kabeh nek nganggo handphone, senajan nganggo simbol ayat Quran niku ya konangan. Al-Baqarah sapi maksudnya niku. Mot napa? Royokan daging sapi. Niku ya konangan. Selagi pokoke nganggo handphone niku mesti konangan. Karena apa? Handphone terhubung kali satelit. Terus tiba-tiba sampean apa ngono ya nyadat. Nah, Kanjeng Nabi ini disudono catatane umatmu ini kudu gila kabeh. Oh, catatane nglakoni opo iki catatane nang kono. Nah, ternyata iki padha. Ternyata menungso niku pun dijelasno sadurunge didono ning donya, menungso niku dicatet teng mriku sik. Diregister. Catet alastu bi rabbikum. Ke lali orang nek kowe iki. Nek aku iki pangeranmu. Nyawane menungso dicatet terus jawab, nggih, kula daftar. Qalu bala syahidna. Fan fukhruh mula terus nyawa dilebokno jero raga. Niku persis kartu dilebokno handphone. Kik handphone. Nek pun bareng ngoten niku nggih paket datet paketane wonten. Nyawane sak pira? Ya ana. Engko paketan matine kapan? Ana niku entek expired-e kapan paketane entek. Rezekine sak pira paketan? Ana paketan bojone sapa ngono ya ana. Lha menawa kan persis tadi. Itu kan teknologi dinten iki sing biyen dijelasno, sing menungso kathah sing mboten nampa. Saiki paketan. Mulane wong nek jatah paketan entek, kik mati, ya mati. Lho mulane menungso niku iso digoleki karo malaikat. Wayahe mati kok mlayu nang endi? Gampang di GPS. Di GPS. Di Sherlock. Kuwi kono. Lha niku. Dadi niku Isra Mi'raj niku sakniki niki tergambar sedaya. Seluruhnya iki saiki nganggo teknologi handphone. Lha mulane ya Allah, menungso nek kadang nek ora paham iki. Dadi mulane menungso nglakoni apa mawon catetane yo. Wonten. Mulane nek mriku mau bayar, nek niki malah dibayar, bayari jenenge ganjaran. Mulane nek paketan ngeten iki 27 derajat. Lha sampeyan aja gak percaya niku. Nek jamaah paketane 27 derajat. Nek ijen siji tit. Lha iki ana.
nek golek paketan nek Masjidil Haram 1000 sak rokat padha karo 1000. Ya niku paketan dadi mulane sampean ana promo iku ya sampean kudu ngerti. Ulan Rejab nek paketane poso Rejab, promone ana ganjarane semene. Engko paketan Ramadan ganjarane ini persis kaya lakone handphone niku. Lemlak no. Terus handphone niku nek kirim-kirim gambar, ya padha ngirim gambar ana, ngirim gambar ini, ngirim gambar ana, gitu. Ini syaratnya napa? Duwe paketan. Lah nek ra duwe. Ya golek wifi gratis. Gratisan ning warung ngoten niku. .co.id free wifi. Lah menungso iki ya diulangi nek kirim donga. Kirim apa maca Quran dikirim ngene iku. Kok ora duwe wifi, ya kudu golek wifi gratisan. Wifi ne sapa? Wifi ne Nabi. Ila hadratin Nabi Yilmus Tofa. Nek wau .co.id nek sakniki ila hadratin Nabi Yilmus Tofa. Wifi ne Nabi niku. Wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wasyuhada'i wassolihin wa ila jami'i awliya'il masyariqi wal maghribiyah fi barya wa bakhriya wa nakhusu sultan sultanul awliya isya abdil qadir alji lani wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal muslimat al akhiya wa nakhusu sultan ila ruhi pak de waktul al fatihah langsung kebagian kabeh namine tawas tawas nek wau niku free wifi napa wifi gratisan .co.id nek niki jenenge tawas tawasul. Lah mulo nek ana wong ora percaya donga kok iso didum. Ha niki rada masalah wonge. Lho soalnya bal-balan mawon iso didum. Piala Dunia teng Qatar sampean ora perlu rono. Cukup ana wong siji nyuting diunggahno satelit. Terus dibagi sak donya jenenge siaran langsung. Bagiane apa? Padha mulo nek ana wong ora percaya donga iso dibagi, iku mesti ora duwe TV. Lho ini pun teknologi kuno lengone sing percaya meng wong NU tok liyane ora percaya wis ben ra percaya ben ora ngrepoti lho jadi lemulakno teknur wali-wali niku nggih kenapa duwe wifi soalnya wali niku download mulakno wifi ini gede iso dibagi wali download Kanjeng Nabi download selawi tahun munggah medun gua kira duwe wifi gede wali-wali Sunan Kalijogo 6 tahun telung tahun ngene Allah ya Allah niku download mlane wifi ne gede nah sampe nang ger dijak download turu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah mulane duwe wifi mulane wifi ne mati mulane untung awak dhewe niku diulangi tawasul niku supaya duwe bayi wifi nggih ta lho Syekh Abdul Qadir Al Jilani teng padang pasir selawi tahun download ya Allah Allah kiai-kiai mbiyen lho ben bengi download ben sampean nang kerja download sak cep ya Allah mulai ini download ya Allah alah suwi ini ini aku mulai nama cewek ini iya jadi Isra Mi'raj itu menggambarkan kehidupan umat hari ini mulai sampai aja kaget wali-wali ini wifi ini gede-gede mula nopo wali kok roh atine wong dadi sampeyan aja kok walah wong roh atine wong hati-hati wali niku paketane gedhe wifi-ne gedhe mulane iso meretas hati orang iso diretas sampeyan didownload dibuka kaya di hack sampeyan di hack bubar sampeyan lho di hack. Jadi mulane wali-wali iki roh atine iki sapa? Lha iki paketane gedhe dihack. Mula sampean sing paketan cilik-cilik ngono iku ya sing sregep golek wifi ngono to. Lah mulane awak dhewe niku diulangi sowan teng kiai.
Lha men asline ngono golek Mbak Ivi mengen. Anu meng menyamakan Mbak Ivi. Dolan apa nang gone petilasan. Dengke. Tilasan niku nggih Mbak Ivi niku. Mulane petilasane Nabi Ibrahim mawon di tengeri karo pangeran. Wektal petuk Mbak Ivi Nabi Ibrahim donga, "Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimu sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun." Donga niku langsung download kono Wi-Fi ne ono. Ditengeri jenenge makom Ibrahim. Mula awak dhewe keng mriki online. Teng Wi-Fi gedhe niku online teng pemancar niku, damel pemancar lokal gawe masjid Jami' ka Kajen fawali wajaka syatrol masjidil haram lemula rohono asing nyudono Wi-Fi gede ning mereka sapa Kanjeng na Nabi mula Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Lah iku jenenge ilmu Wi-Fi. Jadi kita hari ini katanya biar nih. Tadi mulanya orang modern, oh iya mengono tay Wi-Fi. Lah mulanya sedoyo umat niku percaya kale kale hardis gede nek wong Yahudi ngarani Tabut Sulaiman, nek wong Yunani ngarani kotak Pandora, nek wong Jepang ngarani kantong Doraemon. Tangi sistem online. Jadi lemangalo macam ini tu diulangi sistem online. Piye carane punya sistem online dateng lauhil mahfud dateng niku. Nah sistem online ne piye? Sistem online ne yo usul li. Mula sampean neng kene kok ora tau usul li. Yo aja kaget tuku bali rono ra ono cathet ta. Ana cathetane aja kaget. Lha mula kan diulangi usul li. Usolli fardhu dzuhri Allahu akbar. Ngono ta? Karek sampean milih sing nelpon tenang apa miskol? Ngono tok kan. Sing penting online. Sun Allah kuwi iki lari kok miskol. Lha iki ta? Lha mula hasil Isra Mi'raj niku so salat-salat itu sistem online. Sistem online. Mangane nanti sampean niku lakono ono wis mbok seneng ora seneng pokoke sampean lakoni supaya tahu on. Oh nek dadi sesuk nek tekan kono iku ono catetane. Ora tau sembayang yo ora ning catetane. Mula wong niku sing didelok pertama niku sembayang wong niku sistem online. Halo wis karo ono sing telepon kaya karo pacare kan tau ana bismillahirrahmanirrahim piye de aparmu yo. Ana sing ya. Piye? Mau wis ngono. Heeh. Kapan? Ya, mriku miskal iki wis wis ya. Ik ngono wis ngono ki ono. Lah mulo sampean ngono. Lah mulo Kanjeng Nabi wangsul saking Isra Mi'raj niku diulangi salat sebagai sistem online. Kabel e ora eneng. Beli apa? Enggak dah. Gusti Allah ya ora eneng ning ngarepe ngene ya ora eneng. Sampeyan goleki, tambah digoleki ya malah ketok sarung bolong. Lah. Lho sistem online kok. Sampeyan nyekel handphone niku nek wis nyambung, Mas yo iki omongan karo pacare, sing didelok ya tetep tim tembok. Mas ya Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallah. Sing didelok apa? Ya jam. Lha itu kaget. Paman pacar ya Allah. Dek piye kabarmu masyaallah. Lah tapi ana sing iso ana sing wis kelas iki, kelas video call. Lah kuwi nabi, wali iki wis video call. Kelas awak dhewe iki ya telepon karo golek wifi gratisan ngoten niku. Nah nek kadang ora pacak ya rasa-rasa ya ya. Lah enggak. Lemilo Kanjeng Nabi waktu pertama niku. Terus dikengken apa Kanjeng Nabi? Kengken salat. Napa carane? Ya sesuk tak ulangi. Lah iya kan. Wah, diulangi Nabi niku.
Allah Akbar, pokoknya jelokan ya selalu kamar wa'i itu muni usul Allah Akbar. Sing ning ngarep nih, sing teng ajeng Sayyidi Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali, sing pinter-pinter nih. Begitu Kanjeng Nabi online, sahabat sing ngalim-ngalim niki entuk wifi nih Nabi, podo-podo online. Langsung mlebu wifi nih, sing buri-buri, sing batui-batui, Allah Akbar. Krusak, krusak ning buri ngoten. Lah dene Nabi, lha apa Kang? Angel jeng Nabi, nangku angel. Gusti Allah ra ketok. Ora ketok piye? Lah biasane kula niku nyembah niku ening patunge lho jeng Nabi. Lah niki ora ereng apa-apa niku. Angel jeng Nabi. Ya wis wong angel engko tak takok Gusti Allah. Akhirnya diutus malaikat malaikat Jibril, sadida bayad disiapi wa sadida sawat disari. Mahual iman, mahual Islam, mahual ihsan. Iman ya Allah, antuk minabillahi wa malaikati waktu saat terusin ini kok. Mahual Islam, anta syahadu an la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah, tak terusin. Terus, mahual ihsan. Nah terus piye ibadah. Yesu ubudullaha ka'annaka tarahu fa'illam takun tarahu fa'innahu ya roka. Yesu tolong ibadah nang Gusti Allah. Kaya kowe weruh Allah, nek kowe gak weruh yakin Allah weruh kowe. Sepenting kaya-kaya weruh ya Nabi. Ya semoga sepenting rumong sopero Gusti Allah dene ra kowe ra weruh ya yakin Allah weruh kowe ngono nggih. Wis ngoten akhire. Nggih pun nek ngoten saged Nabi akhire. Allahu Akbar. Coba delok Gusti Allah. Eh tadi sebiyen salat niku ya ana sekolahe, ora kok kaya saiki ngono terus. Wah, ana Allahu Akbar. Coba delok Gusti Allah. Lha sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah akhirnya tak ana kok wis do anteng Kang. Nggih jeneng Nabi wong wis rumangsa didelok Gusti Allah dadi wis tenang. Ya wis. Wis do akhire tenang kabeh. Dadi mulakno sampean aja kaget, ora apa-apa. Sembayang kok weruh apa-apa ya wis. Sing penting aja lali nek lagi diawasi Gusti Allah. Allahu Akbar. Ngerti-ngerti ana ting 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 bakso. Oleh, nggih, oleh. Tapi aja lali nek sampean masih krungu bakso niku ya diawasi Gusti Allah. Mula aja kok terus rong mangkok, Pak. Lah niku mboten oleh. Allahu Akbar. Ting ting bakso oleh. Sing ora oleh terus lali nek lagi diawasi Gusti Allah. Rong mangkok ora oleh. Allahu Akbar. Terus ngerti-ngerti sampean delok sarung bolong. Nek sarunge bolong. Oleh, sing ra oleh kuwi lali nek diawasi pangeran akhirnya dicunyuk-nyuk. Lah niku bener lho. Lah niku dadi pertama niku sekolahe ngoten niku tok. Lah nek sing pinter-pinter niku nggih mboten disekolahi ngoten wong sing pinter-pinter wae langsung masuk wifi-ne nah. Nah, biasa sing bangsa-bangsa wong kajen ngoten niki kaya diulangi ngene. Lah akhirnya mulai salat niku kawitan aja ribut, ora ketompo, engko sik. Biyen iki Nabi ya nyekolahi umat ku sithik. Wah, akhirnya kusuk apa? Allahu Akbar, karena wis rumangsa diawasi Gusti Allah. Wah, engkebau. Mene wis ini wajah tu wajih wis merem-merem. Ana tua tane katene ana udan. Gretek-gretek, ya Allah gabahku. Oleh sampean ngono ku mikir gabah. Sing ra oleh iki mlayu ngentas gabah. Ya dene kok kepeksa mlayu ngentas gabah ya engko balen ana meneh ngono ae lho. Kuwi oleh lho akhire sing pinter ya iso salat, sing bodho-bodho ya iso salat. Ora iso mi ora iso lan bawa li iso. Bareng ngono niku. Terus kula pun saged anteng Nabi. Terus Gusti Allah niku nang pundi to jare niku? Dari sebelah pun itu pengiran. Kalau pengen nih pengiran, kira-kira kiri kono pengiran kono. Oh jauh kono tau. Aku tak takut pengiran dia. Kini jawab ida salah kain bati ani fain nih korib uji buta awat ada ida. Dan sing takut bab aku kandani aku itu gadok cerak. Ter aku ngenai apa sing di jaluk. Lu bareng di kandani kau tadi kau suruh mikir. Gusti Allah tak pun di mesbotan dipikir. Sing dipikir niku Gusti Allah niku iso dijalui. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lu akhirnya begitu ngerti Gusti Allah kok iso dijalui. Wah, akhirnya sembahyang niku niat ja jaluk. Lah akhirnya tenang wong bawa proposal.
Allahu Akbar, ya Allah, ya Allah, pucu ayu, ya Allah, ya Allah. Ati ini kan yang dijaluk, akhirnya mulai tertib wong jaluk, akhirnya budal disik, pengen aku nih jaluk ngarep dewi ya, ngosok jaluk omburi, ngarep. Akhirnya munda nang sembayang kelas lo, loro wis mulai jaluk pun boten jaluk dateng patung, pun boten jaluk dateng liyane Allah, pun jaluk nang Allah, berarti pun ngakoni Gusti Allah. Jadi gimana Allah, ya Allah, khusyuk jaluk ya nangis bareng wong jaluk wong gawa proposal, ya persis kaya lurah nang gone camat, ora ana gawa proposal kok kukar kukur ini ora ene, ya tawur Allah nangis bareng. Jadi gue mulai nongeng dari kelas loro, dari kelas jaluk, mulai tertib. Tapi kadang dari jaluk aneh keturutan, yo ramo romeneh. Lo kira? Ini gue dari bar jaluk keturutan, yo hilang. Wayan jaluk duka, serau, wakap, ya Allah. Iki berbagai. Itu jaluk aneh. Nah, aneh sih ngeliat ini terus tambah seneng. Ya Allah, opo-opo dituruti perang menang. Urip gon koyong ini makmur, akhirnya terus ya Rasul, niku Gusti Allah niku cerak parek, cerak ego yo nopo, dekatnya kayak apa? Wah, akhirnya mulai mendekat, mulai tak korup, mulai ada kerinduan, ono kangen wis koyo wong arep apel pacar, pacare niki wis kelas telu lah, niki rapate akeh sing ngeten niki, sak kajen ono 10 wis apik. Akhirnya tak korup, dijawab anak akrobu ilahi min hablil warid, aku luwe cerak timbangane. Lagi semakin mendekat, mulai ada kerinduan, ya kaya wong pacaran jenenge wong kangen. Jadi solat ini menghasilkan kangen, menghasilkan kerinduan, kaya wong pacaran diundang jam itu bengi, kang kok jam itu teko mas ya, so papat wis adus, wong wis kangen. Wis kangen jam 4 wis adus. Wah, ngono aku wangi-wangi, aku budal. Tengah budal kok grimis. Lho kudungan budal tetepan. Ora bakal mandek wong kangen kok. Terus begitu petuk sing dikangeni, aja rokokan lho Mas, mandek. Jan, lho mulane wong nek wis kelas 3 niku salate wis tanha anil faksa iwal. Mungkar aja nyolong, yo karo sing disenengi yo trimo mong. Ora. Jong ini ya kang, ora, gih, ya dek, ora, engkau dek teko jam 9 ya, iya, maghrib wah kesuwen aku pengen teko meneh, sholat sunat, apel, isya, karo subuh kesuwen, telepon, video call, nggih tahajud, kesuwen, subuh kali duhur wah kesuwen, duha, wis pokoke ngetek, wong kangen nih, mendekat ya, iki kelas telu nih, wis ora akeh wong kaya ngeten iki pun. Pun titik lah cara ni kalau kita ya mengkusuda kita ni sini. Soalnya bar solat wiritan ni suwe, kusuda. Panggil kulo teng pom bensin ni. Solat maghrib, kulo pun jajan teng Indomaret teng nopo. Dereng rampung wiritan. Ya Allah kusuda. Wow tak wiritan aja nak tangu tak kusun. Enggak wong enter jenengan cek di arani wiritan ni suwe jadi. Lu wiritan tangu. Lu mata ni kerinduan ni. Niki pun kelas telu nih, kok kangen nih, kangen loh Allah, wis pokoknya jeneng, wis pokoknya kangen ngetek, wawon, rumah itu harus teratap nih, delok masjid nih, ada yung, kangen, orang loh, wong kangen loh, misalnya terus oh my pacare kok bocor, dandani, mulai delok masjid rusak nih dek, dandani, lo dulu mulai wis kangen kok karo sing duwe omah produk ini ya Allah pagre kekasihku kok mengslek parah nih dandani mulai uang nih wis kelas telu nih wah kok dandani masjid ya seneng oh seneng kok wawanya ini karo sing disenengi kok. Nah ini ku sampean wis tekan kono dereng alhamdulillah nempon lho ini kelas telu nih ini ku persis kok ya wong rindu nih kok hamkon apa hamkon kumprung ono neng oh kangen pangeran sembayang yo wis piye dek ono yo ono sawara kan kangen yo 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 krungu watu etok seneng. Dan jangan sampai kekasih kita ini sakit,
Nek awak dhewe nglarani kekasih kita, lara mlane wis apa wis dituruti. Lah mlane wong nek kelas 3 iku manut aja korupsi ya aja. Lah mula ana wong ngono, lho iku salate sregep. Tapi kok isih nyolong. Lah iku mau TK mau kelas 1 wae. Urung kelas ngono iki casinge nek lah. Bareng ngoten niku pun semakin rindu, setelah semakin rindu terhadap kekasihnya, menghamba dadi kawula kabudaknya pun dadi kawulane. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wis kawula jenenge kawula niku karo bendarane ana ne mengge. Kelas 4 niku wis dadi kawula, dadi budake pun. Wis kaya camat ngoten nika. Camat apa lurah nggih? Lurah niku kawulane bupati. Jam 1 ditelepon bupati, budal. Senajan lagi kumpul bojone, leren. Leren sithik diuti, iki bupati sing telepon iki budal. Wong kelas 4 niku. Bener-bener tidak pernah tidak pernah mau menjauh dari bendarane. Wah niku ilmune dawa teng mriku niku. Tapi kitabe wis ora umumake ono ikhya, ono hikam, macam-macam kitabe. Wong ngalim-ngalim sing mangken teng mriku niku. Niku ono ilmune niku. Niku wis mboten wong ngawur, wong ono ilmune. Wali-wali niku teng mriku pun kelas. Ah niku kelas-kelas niku. Nah awak dhewe muga-muga urung tekan kono ya wis pengin runo ra. Niku kelas 4 niku. Wis ngawula ngono. Pokoke anane menggih karo nggih. Pas papat. Lah nek wis par-par ngawulane dadi bolo. Ah wis iki wis sik wau sik lilah nek cara kitab hikam nek iki mundak kelas 5 bilah. Wis bareng karo Gusti Allah. Ana intadzurni abdi pilih madzhab. Nek iku kelas e kekasih kekasih Gusti Allah wis niku kelas 5. Lah awak dhewe niku teng mriku niku lho isih urung awak dhewe niku isih kelas ngisor dhewe isih kaya-kaya mulakno nek sembayang ya kaya-kaya gek ndang wis nek urung sembayang kaya-kaya gek ndang sembayang krungu adzan gek ndang wis nang sembayang engko ben wis nduk nang sawah wis ra mikir sembayang lho sembayang kok ben ra mikir sembayang iki piye lah dhewe kan ngoten nggih wong pancen gek kaya-kaya. Mulane nek kiyaine wong kaya-kaya niki ya aja rewel nek mulang wis teko anggere Allahu Akbar. Nek isik kaya-kaya enak ning sawah ya dinteni. Wis manjing dhuwur kok kaya-kaya enak angon bebek ya enteni wis. Mulane kiai mbiyen niku momong wong kelas 1 niku ya dimong. Adzan dhuwur mestine setengah 12 ngenteni wong kaya-kaya sampe setengah loro wis biasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngenteni kelas wong kelas 1 rampung adzan rung teko ya yes, pujian Rabbana ya Rabbana Rabbana dzalamna ibe tolane rungono teko ampunana Failam taghfir lana fadarhamna lanakunanna minal khasirin. Karo ngenteni ana siji krepyek-krepyek alhamdulillah makmumku wis teko loro. Terus teng bak teng kon wudu krepyek-krepyek arep piye dinteni arep komat ya dakne rokokan sik. Lagi ya ini mangkel ngene la ilaha illallah wis anteni sak menus wene kok ya malah rokokan. Akhire tombo ati wis pegel nambani atine dhewe kok arep nesu ya ora pantes. Ku limo sak weren war kok wis dinteni sampe 5 kok ora nontek. Akhire diurugi anjang akhire jeroan teko. Nggih. Lha niku kelas e wong momong wong kelas siji. Mulane kiai niku momong kelas siji niku ya ora angel-angel takbir ya. Allahu Akbar. Soale matane wong kelas siji niku niku mboten iso khusuk, mesti delok ngene. Nek kiaine kok milih sing Allah. Akbar. Ya iku nyetop apa? Ya ngono niku. Mulane kiai NU niku milih sing biasa mawon. Wong kelas 1 niku wau aja meneh kok disenggol. Jingkat
mulakno kiai ora milih sing grayangi sih. Sikil ora milih sing ngeten iki kan ngeten sing ngeten sing ngeten Allah. Allahu akbar. Kan ana sing ngeten-ngeten iki. Lha napa kiai-kiai NU ora milih sing grayangi sikil? Ngerti makmume iku kelas sih. Siji kelas tunggal ora mungkin nek digrayangi sikile, mesti mencolot. Lho niki lho dadi napa sampean ngerti gak kiai-kiai kok ora milih sing model Allah. Niku sembayange wong kelas 4 sing wis ora ndelok apa-apa. Wong kiaine murite kelas 1 kok milih sing Allah ya apa? Waalaikumsalam. Ya Allah fasih cah. Yang ngono biasa man Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Udina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sambih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa. Suwe suwe lha mulane iki ono sing milih sing ono niku ya bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad allahu akbar wala sembah isma rabbikal a'la suwe ngopo mau melok makmum wong iki lah nggih mboten ngandhane Mas masjid jamek kajen padha kalau masjid jan kula anggere Allah subhanallah mulane imam-imam sing senengane dawa-dawa niku makmume ngenteni oh wis engko wis meh amin ae lagi takbir nggih itu persis carane cah pondok nggih cah pondok niku biasane nek ampun 20 minggah niku lak ngatamne Quran ampun ya dinteni mawon Fatihah sak jus ngoten iki engko nek pun meh jus akhir rakaat kedua lagi apa Allahu akbar ngono makmume masbuk melu teng rakaat kedua mangke niku imame niku dereng rakaat pertama niki lak tese Khalifatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marhum Sayyidina Umar bin Al-Khattab gitu rampung rong rakaat udud niki dari lewong cek kelacak kelas siji ono-ono sing ribut tarwe kok kaya dudu-dudu alah ora patek paham kok ngene gak lho niki bukan membenarkan apa ya pancen ngono kuwi umate apa kelas siji dadi ojo kaget wong kelas siji kuwi wis ngono niku Allah kesuwen titik ya ngomel mulane ono cerita niku napa salat subuh diimami Al-Baqarah nesu deh wah suwe saatnya ayat surat Al-Baqarah artinya sapi suwe sesuk aku wis raneng kene meneh wis sesuk ning imami dawa awas akhir imami wis sesuke niku sing diwaca alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil al-fil wingi sapi wis sakmono dawane apa meneh iki fil iki gajah kok ini kata betul ya Allah ini gila ini kita panjenengan sedaya niku NU niku ngonten niku mulane sampeyan nek milih apa ana kiai NU kok milih sing lari panjenengan sing dimong niku wong kelas 1 ya Allah Alhamdulillah jadi mulane sampeyan siapkan diri untuk punya sistem on online karena kehidupan niki dicatet napa mboten tukang catet ini lagi lauhil mahfud niku dunia niki tidak dicatat kali jadi sing tekan akhirat niku ora catetane Pak Camat ora catetane sapa-sapa niku bahwa api wong karo Pak Camat api wong karo nopo ojo lali sing nyatet niku lauhil mahfud nah sistem online seluruh catetan niku ngake so sholat mulu sampean sholat to ora ketang online seminggu pisan Jumat Jumatan online no aja ngasih ora online plus sak urum-ururip nek Jumat pisan kok isih kecepetan setahun pisan riyoyo wis wis riyoyo miskol
Lah niku mulane sampean sing ngene-ngene sembayang riyaya niku sing komplit. Aja bar sembayang langsung mule enteni sak khotbah e online kala-kala kok mlayu mule. Ndang e niku sistem niku. Lah niku mula panjenengan sedaya alhamdulillah. Wong pajen di masjid iki ngene insyaallah. Toyo. Nggih, amma ba'du. Lha niki kek muka dimah kula. Niki mulai. Kula dinteni kali jamaah teng saya jangkung kol nggih. Teng kayen titik edang nggih. Semoga sesuk meneh tak terus meneh niku. Niki soalnya enten minal masjidil haram ilal masjidil aqsa niku nggih enten maksudnya nopo kok minal masjidil haram ilal masjidil aqsa kok boten minal masjidil aqsa haram ilal borobudur kan niku manane dawa niku. Terus enten alladzi barokna haulahu. Niku artinya peradaban yang bergerak dibangun oleh Masjidil Haram kali Masjidil Aqsa. Wah niku dawa ngaji Isra Mi'raj iku dawa. Mula nembung kok kapan malih tak sambung malih nggih. Niki lagi nyeritakno masyarakat milenial gara-gara cacili-cili mulu ning kene niku. Dadi kula ora ajaran kula ora cacili-cili niku lho. Akhir dadi bablas jelasno sistem online. Nesuk meneh tak terus meneh kapan-kapan ge. Aja kapok wae muga-muga ora kapok ngajen. Didik edang soalnya kula niku pun diteleponi karo panitia satu abad niku. Soalnya kula dereng ketok. Soalnya kula niku kernet. Lah nggih sing supire kan Gus Yahya. Gus Yahya Yai Miftakul Akhyar iki supire NU. Kula niku kernete. Lah penumpang kula sing tak kongkon numpak nek urung ro kernete nandi kok ora niku dikira bis palsu kan repot kula niku. Wong sing tak kongkon numpak niku wong sak Indonesia, wong Kalimantan, wong ayo numpak bis NU. Wis numpak kok kernete raene iki neng. Bis palsu mlane dene kono ngenteni kula. Gus kok dereng ketinggal. Ya ya engko aku teko meh subuh aku ngono. Niki bae kernet niki kernet iki. Gus sudah berani kernet iki. Ning bagian kernet kuburan. Penumpang-penumpang sing nepi kuburan-kuburan iki. Nek ngono ya campur demit ora iki. Nek kula niki penumpang kernet sing bagian sing resik-resik. Bagian bersih-bersih wonten niku sing jubahan apa dasian lan niki bagian sing menyan wonten ngoten niki sudah tau dadi kernet teng Magetan niku bagian demit-demit niku guys muga-muga sedaya benaringan barokah pun tak dongakno muga-muga tau ngarep sing kelas 1 mundak kelas 2 kelas 3 kelas 4 kelas 5 eh muga-muga benaringan barokah al-fatihah Aqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diterus lho, terus diterusno Gus Sudan iki. Dereng rampung. Dereng niki terus diterusno Gus Sudan.